Mr. Putin telepon Presiden Rusia. Halo, good morning. Who are you? Nice to meet you. Oke. Gak usah khawatir, ya. Jadi masih NATO ambil Amerika kate bantu Ukraina, kate nyerang gak ngarawani. Mergo NATO iku saiki wis gak duwe-duwe. Apa mana Amerika? Amerika entek duwe cuma oleh sumbunge tok. Duwe entek digetuku vaksin wingi. Dadi entek wisan duwe. Ya, gak usah khawatir. Terus sing jimping wingi telepon aku jere kate bantu, tapi saiki dhewe sik ngurusi proyeke jalan tol sing jimping. Presiden Cina iku. Lah mari ngono. Kim Jong Un juga ngono, kate bantu juga. Tapi dhewe ngenteni komando teko awakmu jarene. Lah ana perintah dhewe langsung ngluncurno senjatae, tapi bantu teko adoan dhewe. Gak usah tak mas senjata pamungkas, senjata nuklir gak usah. Engkau awak mesti butuh senjata mana, tak kirim itu kok gini. Nang kene ana keris, kalau munyeng keris opo gandring ambil keris negososo. Dadi iku wis cukup. Gak usah temen. Gak usah ketok nuklir. Gak perlu. Lapo Amerika di bom nuklir barang. Lek dhewe sik ngeyel ae, engko tak kirimi santet. Jadi santet itu gak ngerusak gedung-gedung, gak ngerusak dalan-dalan, tapi langsung mati kena musuhnya ya. Iya, Iran yang ngono harus bantu. Tenang aja sengaja, Kuba ya harus bantu. Wis gak usah khawatir perang dunia ketiga sakono. Mergo negara saiki padha melarat kabeh oleh pangan. Ya ngono kudune ngono sing kendel. Cegak melete, cegak mekiti Amerika itu. Kayak biar sombong Amerika itu. Ya. Ya wes lah ngono. Enggak kabar-kabaran ya. Enggak bengi lah butuh apa-apa telepon aku. Aja lali. Salate ya butuh ya. Ya wes oke. Assalamualaikum.